juga. Kok Mbak Lintang ya, Mbak Lintang. Heeh ya lali karangan yo. Biasane ki amen iki wis antuk-antuk turu kae wis ngantuk. Enggak, aku tadi udah tidur. Wah, aku yang belum tidur ini. Kira tak Nina Bobo. Yo, Nina Bobo. Kemarin aku di Nina Bobo Mas Gading. Oh iya. Ora ngerti to nek aku ngenina Bobo. Mulane. Pripun, Mbak? Kabare? Iya, Mas Gading sehat, belum ngantuk, masih fresh. Jenengan gimana? Tasih fresh to niki. Wah, jantenan. Semangat pokoknya. Nungguin Mas Gading sampai bar pun semangat. Wah, semangat nggih. Nggih, pancen kula. Aku sesuk ki sekolah. Oh, sekolah. Sekolah. Aku barang ya kuliah sesuk ki. Sesuk ki pelajaran praktek ki ora oleh bolos. Mas Gading berarti sering bolosan ya Mas ya? Bolosan wes. Aku meneng wae soalnya bener. Ora apa-apa lah. Nggih Pak, niki ajeng nembang niki. Kutut manggung sudah ready atau belum Mbak? Aduh. Sing gawe mung gur kiwa panggung. Iku do sing dolop-dolope do berkumpul ning kono kabeh apa ya? Kutut manggung nggih. Nggih enten anune kok gampang. Iya Mas Gading. Enten iki lho iki ana sawerane mau iso ana tak gawa kabeh iki. Dari siapa tadi Mas Gading? Dari mana ke mana? Tenanan loh Mas. Iya ini saya juga tenanan nih. Oh ini malah masih buka liriknya Lintang Asmoro. Sebentar ini HP-nya ngelek-ngelek. Nanti to mau. Nah ini saking Mas Pen-Pen Diwangun Banyumas. Oh nggih. Nggih. Dari Banyumas nggih. Nggih niki request Kutut Manggung. Nggih. Niki langsung kula nganu mawon. Langsung sah ben adil apa jenenge? Niki. Oh Niki nggih. Terima kasih Mas Gading. Amin matur sembah nuwun. Kok matur sembah nuwun. Wong durung sida kok matur sembah nuwun ki piye to? Kowe iki ngopo Gong? Do ngomongi aku ki. Piye to jane? Bengi iki lagi ngebleng aku ki. Aku ki kowe iki tok iki ketularan Gong. Heeh. Aku saben dina awor karo kuwi sing sirahe slewah terus dadi meru slewah aku. Enggak apa-apa. Tobat tenan. Grogi ya Mas ya. Tremor grogi. Ora aku kok grogi. Ora guyu kowe. Nggih niki Kutut Manggung ya. Nggih Kutut Manggung no. Lenggah mawon niki napa? Wah nggih lenggah to Kutut Manggung alusan kok. Lenggah mawon. Ayo ki kapan mulai, Mbak? Saniki Mas. Oh, saniki to kula kinten benjang. Yo monggo.
Ya ampun Nyapa gumujeng. jajan iki? Ampun Kudu gumujeng. guyu aku Mas Malian. Wah lah iki karang guyonku ki ikon taktok we guyon wisan. Mengger tak matke wis guyon kuwi wisan termasuk iki. Oh kae to. Dilajengaken, Mbak. Manggung nyoba manas hati. Wah niki lho terus Jawa nggih. Berarti Ngiyup berkah. ya Bapak Ibu nggih. Nggih, terkabul artine ngaten menika niku. Niki. Tapi membawa berkah loh. Nggih, Mas. berkah terkabul niki. Nyapa tuh ke Mas Mas syutingnya Mas? Hah? Apa? Ini loh Pak sapa jenenge iki? Mas Hadi itu po? Heeh. Biasa nek yang meniki iki pas aktif-aktive iki. Yang meniki aktif-aktive iki lagi guminjal iki. Mumpung urung turu biasane pamitan nonton wayang. Anggere gawe story kok ngene iki kok pamitan nonton wayang. Walah. Lah fotone foto wong turu kae lho. Ayo ki pokoke kon manggung kabeh ki kan Mbak-mbak sendane manggung kabeh. Nggih. Monggo monggo. Monggo monggo. Monggo monggo. Monggo monggo. Monggo monggo. Hadi manggak aku yo. Nggih, ngono ki to. Nggih.
Ya dong apa ta iki jane iki? Aku ki melu nyenggae kok digegoyu ta. Apik ta muka aku? Andiane kok. Apik ta? Tukunen. Pakan nono hatta pakan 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 nono mano kuto Kok anteng kabeh to, Napa Cak? to, Mas? Mboten apa-apa. Kae lho, Cak. Seneng nyenengake.
Sampun, Mas Sampun. Gading. Inggih sampun. Nggih. Samrika minangkani pamundhatan ingkang salajengipun. Inggih menika mangke lagune terserah Mas, yang penting Mas Gading saged. Oh nggih. Balon ku ada 5. Nah, anu sik iki sing slendro lah. Duet nggih Mbak nggih. Saya. Dik. Nggih. Nggih. Oh iya. Duet nggih, boleh, Dik nggih. Wah, boleh. jan. Dek. Slewah menapa wah slewah. Mosok ngano, Mas? Napa? Singkong keju. Napa? Iya. Hah? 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 Lah jare mau lagune kuwi. Apa? Singkong keju. Apa kuwi? Apa? Sampruk marane. Kuwi lagu sing kepiye ta modele? Oh ya neng Tawang to. Ya ning Tawang kuwi Ya. pelok ya. Eh apa jenenge pelok? Pelok ki isi pelem e. Sing slendro-slendro sik niki minangkani Mas Adi mau lho. Ya. Apa Mas lagunya Mas Gading? Napa nggih? Sing apal ki Napa? Kadung Tresno oh, pelok tapi ini. slendro. Oh bisa selendro. Oh, Bisa slendro pelok, itu. bisa selendro. Bisa dua-duanya. Slepok juga bisa. Bisa semuanya. Dibawani mboten? Nyemanggaken mawon. Bawanya napa? Pangkuri rasa mboten apa-apa. Slendro ah. Aku ki sira rada mati engko mikir yen ning Tawang iki aku ora pati apal, Ji. Mas Gading bawa Nggih. ya Mas Gading. Kula bawa. Ya. Kula gading. Mas Nggih. bawa. Ya toh jane. Oke, siap. Oke. Siap nek aku. Mas Gading bawa. Bawa. Nggih. Rino wengi. Anggo suara Bagong lah ora masalah ya. Dadi ati tanpa dahar tanpa nendra Bagong iso nyengkok ora jane? Mbok ki Bagong iso nyengkok ra Gong. Ra. Sik mataku gatel e. Kayung yun marang slerane tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresna tan liya ambung sliramu satemah lara ngono kuwi Kang. Mah. Suara khas kok iki, Kak. Bagus suaranya, Mas. Wah, sudah. Sing dialam aku kok sing ao-ao sing ngaron. Bagus suaranya, Mas. Oh. Kamu kok seru banget lho. Ra apa-apa, Kang. Penyemangat ya. Heeh, penyemangat. Nah. Ra apa-apa. Penyemangatku mburiku ki lho. Jan cinta kowe. Saka sapa iki? Dari siapa? Nggih kula. Oh, oke siap, baik. Lama tuas katon bejane yen mbok berangkat
timbu patut nyoto jati komrati pisah sareko wis bendo seneng ra masalah pacaane sarwa asli drobang pengku tansah kuwur eman wos lumayan ambung nimas para aduh. Tan lilope sasarekmo monggo pacaane sarwa asri
grobatenku tansah teman pos lumayan ampuh nikmat para yes weh apik to Sae. sae Sae, Jan. jan kepinuk tenan sae terus Kayang kok, Mas. selalu ya gotong royong nyambut gawe rekan jadi gini apal kong rak mengkuwi kok mengapal gotong royong nyambut gawe kancane kuwi mau ayo Nggih, pripun Mas Gading? tasih enten apa ki mau Tasik wonten? iya ning Tawang ya Tawang. Nggih. terus karo apa meneh ya sik tak tilekane ya Nggih. ora iki mikir kok jeglak-jegluk dhewe to iki iki lho cantolanmu iki lho setekluk-tekluk iki lho Masa kudu tak pegang nih, Mas? lah aja Kan kene ngene. aja atuh apa ki mau oh ya ning Tawang ya iki si anak ya ning Tawang ki mengko lah penutupan lah iki sak lagu rong lagu ngono Oh nggih, sinten? nggih to Nggih. sinten nggih sing Bu Wahyu kirane klasikan ki nyamleng tur wis nyamleng ngampleng jan jos nyes ayo nyes nyos Bu Wahyu Halo, nggih. kula nyuwun apa ya kira-kira sing sip napa sing sip kaya to ular kambang apa ular keket Nata Kresna lan ngendika Duh Yayi Prabu Hayuwa sungkaweng dias mulat soleng ngarinira Ki Harya Werkudara nadyan weruh yektining pangapus tingkaing Kurawa Citra Yuwang Suksmana mangadi luwih muga payungana marang panjenengan ingsun ora pangling sing dadi panduluku iki kaya anakku parang Garuda si Samba Wisnu Brata njanur gunung kadingaren sowanmu ana pendhapa Ndwarawati sarimbit kelawan Kakang Anoman baya wigatining karsa maragake matura kelawan pun Rama nggercah Bagus Samba. Duh Kanjeng Rama, saderengipun ingkang putra Samba ngaturaken wigatining karsa, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Ndwarawati. Iya ya anakku bocah bagus. Wis ndak tampa ora liwat pangestune wong tuwa tumrapa marang kulup Samba. Inggih, non sampun kula tampi kula pundi andadosaken jimat maripe. Mangkota kulup bocah Bagus Samba gawe kaget beneh kelawan adat saben. Ing ngatasé sowan ana ing Dwarawati wae kok sing nglarapke Kakang Anoman eneng apa Samba? Purwa Madyawasana samendang datan karempit. Lamun ta wonten klentak-klentuning ngatur kula nyuwun lumunturing samudra pangaksami Dewaji. Prasajan kemawon ingkang putra parang Garuda pun Samba Wisnu Brata menika namung badhe nangisi paduka Kanjeng Rama. Sekawit kula sampun sowan wa ing Kendali Sada
Nanging awit saking ego pratikelipun Wa Anoman kula kinen matur piyambak wonten ngarsanipun Rama Dewaji. Iya Gage mara coba matura. Kanjeng Rama, ingkang putra parang Garuda menika sampun ngancik dewasa. Sampun titi wancinipun kula menika palakrama. Mila saking menika duh Kanjeng Rama, dinten sakmangke sampun wonten wanodya gegantilaning manah. Keparenga Kanjeng Rama kersa ndodhok korinipun nginang jambe suruhipun nglamaraken wanita gegantilaning ati kagem ingkang putra kula pun samba Kanjeng Rama. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggara nggih samba. Pun Rama melu bungah, pun Rama melu seneng, ya kaya ngono kuwi kekudangane wong tuwa. Lamun wancine Apalakrama, enggal Palakrama. Awit lamun jeneng sira Samba Palakrama ora wurunga bakal duweni putra kinarya nyambung sejarahmu. Sejarah Dwarawati. Sejarahe parang Garuda. Mara Gage matura, putri ngendi ingkang dadi gegandelaning atimu? Duh Kanjeng Rama, waleh-waleh napa? Yekta simpun boten asanes. Putri Jodipati atmajanipun Paman Werkudara nenggih Yayi Dewi Anantawati Kanjeng Rama.